Kersane Bapak Lurah kang sarta sedaya panitia kang sarta para warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Dambe awake dhewe sowan mrene ora ijen. Heeh. Nanging uga nganti para kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi sedulurku tuwa Mas Komet kang sarta Mas Dodok. Oh iya, heeh, saka tlatah Bojonegoro. Heeh. Iya, heeh. Diaturi minggah ana ing pepanggungan supaya ikut andil ngregengke swasana bengi iki ya, Mak. Heeh, Desapati nganggo aja dipleroki iki rama seger ya, Nduk. Iya. Maka Mas Komet Mas Dodok kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Clorot. Alhamdulillah, wilujeng dalu Mas Dodok. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk, Mas Da Akbar. Panggih melih Mas Dangu mboten panggih sampean, wah sakniki panggih melih remen sanget kula. Nggih, remen nggih Mas. Nggih. Napa melih suasana malam hari ini istimewa, Pak? Istimewa. Luar biasa. Kula nembe sepisan teng mriki niku wah sambutannya niku luar biasa estu, Pak. Luar biasa nggih. Nggih. Wah. Kados pundi Mas contonipun Mas? Piyayi mriki gapyak semana, Pak. Wong-wong Bambe mriki nggih. Nggih. Oh. Kula dugitek langsung Halo. parkir. Halo. Loh, iki urusanmu apa kok takok halo ki lho. Nembe mriki mawon parkiran langsung dugi mriki. Nggih. Alhamdulillah kula dilebetke teng sekolahan PAUD. Apane murid PAUD sakmene gedene iki ya apa ana lho. Gumun lho piye? Kursine cilik. Lek kowe mbok lungguhi pas lah aku. Pak Lurah kebacut to. Bacut piye kowe menyalane Pak Lah iki Lurah? lak kelase. Ya. Awakmu go nang kamar mandine to. Wah, apik to? Piye apik piye yo jane apik. Lah terus? Lawange ra ono kuncine kok. Dadi Piye? aku bingung tapi wong aku wong lanang duwe akal. Akalmu piye? Masuk, Heeh. lawange tak slendeni awak, Heeh. pipis. Lah terus lek wijik piye lek cawi? Bareng pipis entek. Heeh. Bingung aku. Bingunge piye? Siduke kadon dadi sikilku. Iya. Ya ngono kuwi awake dhewe iki bersyukur. Bersyukur. Sowan mriki alhamdulillah ditimbali niki matur nuwun. Dalu ki lek mboten ditimbali warga mriki, Nggih. kowe ning omah merongos enek tanggapan. Kuwi lak awakmu. Lah kowe apa enek tanggapan? Oh kene serabutan. Serabutan kok sombong ya Mas Lah nggih ya. to. Oh alah ngaturke sembah nuwun pokoke kula nggih remen nggih bersyukur. Nggih. Mlebet cek teng mriku mlebet tenggene PAUD napa niku wau? Mustika Sari napa-napa wau? Dikasari kok jamu. Pau tok Mustika Sari. Alhamdulillah seneng kula ngilingi jaman biyen cilik kula nggih ngoten niku mlebu PAUD. Mlebu PAUD? Nggih. Mlebu PAUD kula pun gede guru kula geblak.
Lah ki mosok sakmene gedene PAUD terus umben nek kelas 6 kaya apa? Mriku bleke sambutane Pak pasugatane Banyu Mili. Nek manggak-manggakne seniman nggih, Mas. Estu Piyayi budaya remen kalih budaya nggih ngeten iki. Nggih, leres. Kacang mlebet, keripik mlebet. Mlebet. Sing kula gumuni gedange, Pak. Gedange napa Mas Dodo? Gedang Bambe sak lengen-lengen ngeten lho, Pak. Gedang sak lengen-lengene sing mangan sapa? Sing mangan ya aku ki buta kok omonganmu kok niku napa to ngremenake, Pak? Nggih, nyenengne. Nyenengke kalih Piyayi mriki nyedulur ngoten niku. Nggih. Sapa nemelih jenengan pun disuguhi kopi dereng? Oh, kopi. Piye enak ta? Enak iki? Oh, kopi kula Enak to yo, An? sangit tok, Pak. Kleru paling bubuke. Neng kula syukuri, Pak. Syukuri no, harus Wong disyukuri. kabeh niku sedaya rezeki, Pak nggih. Heeh. Mboten sadi tampik disyukuri mawon alhamdulillah. Nggih. Jenengan pripun pawartosipun, Pak? Alhamdulillah donga sampean Mas, Nggih. sehat walafiat. Nggih. Diundang warga masyarakat Bambe Bambe. nek dienggo sangu poso. Amin alhamdulillah. Iki kan badhe mapak poso to nggih, Mapak Pak nggih. poso. Alhamdulillah awake dhewe saged ditimbali mriki. Heeh. Asline, Pak, niki kula mireng info. Infonya apa itu? Info asline Piyayi Bambe samanten kathah niku pengen ningali setunggal sinten? Sinten? Jenengan tok asine. Lho, lho. Dalang. Nggih napa mboten, Bu? Temen. Anda. Jenengan sing pertama, sing kedua kula. Lho tenan warga mriki. Tujuane Bambe mengadakan wayangan siji, Siji. pengen nonton Mas Akbar, loro Mas Dodo. Mas Dodok dagelane. Lah kula warga mboten mantuk dintosi. Dintosi. Nggih ngantos sak rampunge mangke acarane. Nggih tresno kok. Kresna ngeten iki. Apa to, Lek? Lah aku gak Kowe nek dodol sosis kono lho, Lek. sosis gundulmu. Lah kowe tak sawang-sawang macak kok kaya bakul sosis wis. Wedak aku keputihan. Kowe nganggo wedak apa dina iki kok keputihan? Biasanya kan lalat tulip. Wah. Aku cepet-cepetan. Lah mau nganggo apa? Tepung kanji. Lah tak share. Ora apa-apa karek goreng kuwi kok omonganmu kok so. Ora gedang. Dereke Mas Masda Akbar lho. Dek. Dalang muda bertalenta. Ya toh, Derek nang ndi nang kono mbok derekne apa? maksudnya melu pakelire Mas Akbar ngono lho, Oh Mas. iya no. Dereke Mas Akbar kudu awake dhewe ketok performa sing apik. Betul. Aja ngisin-ngisini. Dalang muda dari Nganjuk. Anjuk. Di samping sebagai dalang beliaunya adalah seorang pendidik, guru sampingane. Loh, wis bagus, ganteng, resik. Ya toh, cerdas, pinter. Oh, apa cukup mobil wis duwe. Ning sayange siji. Apa kuwi? Rung di pacar. Ayo kuwi. Ora tuturane. Ngene ya Mas, aku ki kok ora duwe pacar ki mboten. Lah pripun? Ada pepatah mengatakan itu kejarlah karir dulu. Tanggoku ngejar karir nganti umur swidak papat ra rabi-rabi tak dari Mas. Nah. Ketuaan malah rapayu. Ngono lho Maksudnya Mas. nek fokus karo satu wanita itu malah rusak pikirane. Lho aja kaya ngono malah Bener. kuwi sing Nek fokus becik. karo satu wanita engko malah buyar mergo ora sida nggoda karir. Wah, iki keliru Betul iki, pemikiran Mas. sampean. Nek satu dengan wanita berarti sampean setia. Ngono. Mongko wong nang alam donya nyuwun sewu lho Mas. Dibagi utawa diciptakan itu berpasang-pasangan. Betul. Enek awan, Bengi. lho, enek Sumarno, enek Sumarni, Sumarni, enek Wanto, Wanti, enek Rempelo. enek Ati. Meh bleset aku. Bleset ya potong 500 ngono kok rewel. Mula awake dhewe ngeten iki kan napa to Mas? Nyambung silaturahmi. Nggih to, jenengan saking Nganjuk. Saking Nganjuk, Kula saking Bojonegoro. saking Bojonegoro. Lah delalah kok panggih kalih Piyayi Bambe. Bambi. Lah niki kan ngraketke paseduluran. Pas seduluran. Wonten persatuan dan kesatuan. Mula sing rawuh nggih tiyang kathah bermacam-macam. Heeh. Wonten Pak Lurah, Heeh. Bapak Kepolisian, Bapak TNI, Heeh. enek Pak Bayan. Sing tak senengi iki ning kene siji prangkate. Heeh. Mbak Meme. Sapa? Mbak Meme. Mbak Memeng apa, Mas? Carek no. Oh. Wis Meme. PNS ayu putih resik. Aku rabi to. Hei, Kono masih rapi ya golek-golek wong to. Mbak anggap aku demit ora wong kuwi. Aja ngaku. Omonganmu. Lho ngene iki lho gak piye semanak kali Piyayi mriki. Mbak Meme sing ndi? Mbak Meme Carik wis terkenal ning kene wis jek single jek enom. Ingkang pundi? Pinter. Mbak Meme kok ora ngerti sampe ditimbali mriki kan ngerti sapa to sing nimbali mriki?
Lah, Berangkat Pak Lurah ya ngerti Bapak Mujiono nggih mboten. Pak Mujiono Pak nggih. Mujiono Kok piyayene ora ngerti kabeh to. saurunge aku rene iki wis tak survei. Oh, ya cah nganggur. Tak nganggur gudulmu no. Sing Ya putih paling ta? gak disurvei. Sing pundi Pak Lurah? Menika Pak Lurah mlujeng dalu Bapak. Ngerti apa ora? Gak. Lho piye to kok? Lho ancen ora ngerti yo. Menika panjenengan ingkang ngagem kaca Tesma. Pak Lurah kang pundi ngaku, Pak. Lho kok Lho, ngaku iki omonganmu. Tapi- Kowe iki dagelan apa begal? Pak Lurah kok mokon ngaku. Sing ra ngerti iki kowe takok sing apik nggih Mas nggih. Leres. Lah takok sing apik piye? Nyuwun sewu. Nyuwun ingkang- sewu, Pak. Ingkang Bapak Ingkang Lurah. Bapak Lurah. Ingkang pundi nggih? Ingkang pundi ayo. Eh, Ora sake ya ayo. Nyuwun sewu panjenengan ingkang pundi nggih? Menika bila kula badhe petepam kali panjenengan. Kula teng mriki nggih nembe pindah mriki napa to tembambe niki luar biasa. Pas sebutane nggih luar biasa kali penduduk Jambi niki alhamdulillah. Napa menika kula sakit tapi Bojonegoro. Napa le piye kaya sampe sering Marai wong cah goblok ya alon-alon. ora enak cah goblok kok ngaku iki piye. Ancen aku rada goblok gak, Dik. Ah, maka menika Bapak Lurah. Kula sinten, Pak? lho lho. Iya mau kata-katamu. Sinten piye to? Nyuwun sewu ingkang paring Bapak Lurah. Nyuwun sewu Kang Bapak Lurah, Kang Pundi, Pak? Pak Mujo. Oh, Ah, jenengan. menika Pak Mujiono. Ngapunten nggih, Pak nggih, radi randat. Ngapunten niki wau kula mampir. Mampir ning ndi lho? Wes engko tak WA. Ning ndi? Mampir ning ndi? Nggone apik, Pak. Aku Wisata. gong roh, aku Gon wisata. aku roh gresik rong roh medane kaya ngopo. Engko tak WA. Enek tempat wisata. Ada Apa Oh, jeneng? tempat wisatanya jenenge apa? sama Lea. Jos. Oh, gerombolanmu kono tibake. Loh, lah kuwi kabeh anggota Apa jenenge, Mas? sama Lea. Ki apa Tempat kuwi? wisata Wisata religi, apa? apa wisata pariwisata? Pariwisata. religi, apa? Pokoknya kono Pantai-pantai. pantai gundulmu. Gunung. Gunung enek. Hutan. Hutan enek. Jurang. Jurang kolo-kolo. Kok iso kolo-kolo ki wisata piye to, Mas? Halah engko tak ubah. WA, wah piye to kok? Pemandangan alam. Halah yo gak penak karo Pak Lurah engko. Kok iso nyapa lho, kok iso kowe ape piye? Apa piye yo ngene tok. Lah wong kowe kok Lah kancane menghibur wong loro yo gantian to, Do. ngene lho, Mas, kowe ki aja nglangkai sik. Awakmu sing ngejar niki sapa? Sampean. Yo paling gak disapa dulu sing nderekke sampean sing nimbali rene iki Pak Dalang, Mas Da, Akbar. Lah kok pengen melangkai madhep rono, kowe pengen kualat kowe. Syukur kowe. Dadi jambu monto kowe. Hah? Mente. Mente kowe. Pak Godong mau wis salaman, wis uluk salam karo aku. Heeh. Mente monto. Sapa? Lho. Lho, Kok sapa piye? Jare kok nyopo? Dalang ki senajan nom ning kuwi dituwekne ning gone pakliran, Mas. Tuwek. Kok iso dituwek-tuwekne ngono? Lah piye to, Do? Bocah ki ora duwe adab unggah-ungguh tata trapsila to, Mas. Aku nuruti omonganmu. Ya paling gak ditakoki sing apik, sing becik nganggo basa Jawa krama sing alus. Nyun sewu napa panjenenganipun dalang? Injis. Dak. Iki basa Alus. Injit. Sing leres mboten injis. Lah napa? Injrit. Oh. Injit ki ora. Injit ki ngene lho. Injit. Kok sok Sehat ya Mas ya? Sehat no. Secara ekonomi sehat, secara fisik sehat. Penting. itu. Alhamdulillah. Amin. Mas Toto sehat? Alhamdulillah sehat, Mas. Yoko-yoko sehat sedaya nggih. Senajan to jujur mawon radi arang-arang to jope nggih. Kula malah blas. Lendin nembe niki. Lah wong padha-padha rajope kok Pancene teng daerah Bambi menika. Sik ndi. Babe gundulmu. Dusun ndi ta ki? Menika dusun Bambe. Bambe, Mas. Bambe desa Bambe. Bambi. Piye? Bambi. Mbak, Wah, mbok idone wae. ora Mbak. Mbak, B. B. Bambe. Bambi. Mbak. Ha? B. B. Bambe. Bambi. Bambe. Bambi. Masaku. Lambe ora tau di sekolah. Cuaca rendeng jarang tanggapan diparingi rezeki karo warga masyarakat. Bambe. Kula salam uluk salam dhisik. Injih, Ndonga apa? Nggih, matur sembah nuwun Masda wedalipun. Nah. Elek kula nyuwun sewu ndonga-ndonga wau nggih sampun ndonga. Nggih. Paling gak aku ya beda ndongane. Dongane Mas Dodok piye, Mas? Tuku sate ning kutha Kediri. Cakep. Iki lho sing penyakit ya siji iki lho. Lah napa to Mas kok penyakit, Mas? Wong jenenge sak grup iki nggih kompak jenengan pun pas cakep.
Lah iki kok bisu ora omong jane piye to, Mas? Padahal klambi padha, blangkon Klambi padha, padha. jarik padha. Aku sing ora padha wae merasa senasib serumpun sepenanggungan kok. Iki jenenge Sito, aku kok manggon keliru e. Lah kowe mau apa ngajak aku to? Lho, jenenge grup pasangan orang ngajak kowe kudu langsung nyaut. Oh. Dadi enek sepele ngono lho, Mas Mas. Dodok ngomong sauten. Ngono, dadi ben enek kolaborasi. Kolaborasi. Oke. Paham. Paham. Ngono no. Heeh. Tuku sate. Sik to. Piye to pecah iki? Bisa ngomong terus Mas. Tuku sat. Awake dhewe tak grup. tapuk lho mengko. Grup, mboten kula tapukane Kok iso piyambak. mbok nganggo tangane nyapa? Lah niki nek ngomong terus disaut terus e. Maksude ora ngono disaut ki disaut nganggo cangkem. Oh. Cangkem. Cangkem utawa lambe. Kowe iki kok angel Kok malah mencerna ngene? kata-kata itu lho. Lah Kita kula iki mboten anu pengaruh wengenane, Mas. Iya. Mendem kecubung. Rasane saiki. Kok malah disaut tangane Mas Dodok omong Dah. sauten nganggo lambe. lambe. Dadi ben enek chemistry-ne lho, Mas. Chemistry. Padu awake Padu. dhewe. Gitu, Mas ki. Terus. Matur nuwun lho, Mas. Jis terus. Jas Saya tak injis. Tuku sate ning kutha Kediri. Sik to Mas, tenan ki krasana tenan. Brengose landhep kaya grendo. Ha piye aku nyaut kene apa piye? Heh? Kowe ingin tukel Pak Polisi kowe apa ngambung sinden kowe? Gas dah. Wis semayan e. Semayan piye? Sama Lea. Kuwi ngono gak oleh, Mas. Gak oleh. Siji ya siji ora salian-liane. Iya, iya. Jalanlah yang lurus jangan sampai menggak-menggok belak-belok. Itu enggak baik. Ngene lho, Ingat ngene lho. janji sucimu pada waktu dulu sama istrimu. Aku ra janji kok dipaksa marang tuwa. Aku cah los kok. Lah kowe ra dirabi bojomu lho, kowe iki merongos rene sing gelem. Ya tak dol murah. Kerupuke botol murah. Sing disaut tangan, sing disaut cangkem. Ora nggo maksud iki Mas Dodok omong, Nggih. bengok. Oh. Lah ngoten le, Mas. Nyuwara bengok. Nggih kula niki nek mboten jelas, mboten. Rasa mambung nek. Brengos kaya silet Kok iso malah di getene. sedot itu lho. Lah nggih, dene landak apa piye kok entek. Kaya enak. Ya nyatane ngentek berdarah. Dadi nek Mas Dodok ngomong, suarane ditokne bengok. oh. Dadi enek kompake lho, Mas. Kompak. Gak kompak blas. Chemistry. Tuku sate. Wah! Tuku sate. Oh! Tuku sate. Oh! Tuku sate. Apa Orang tau dicipok banci kowe. kowe bareng mangan LPG kowe. Kok Mangan yo sego kok LPG piye to Mas iki Ndang, omonganmu sing aku tak kok kene. Kowe karek ngomong cakep apa susah to Mas? Oh lah yo cakep. Ayo. Oh sing ngenteni aku sih lagi kowe. Ah. Bar kowe to. Terus kowe. Tuku sate ning kutha Kediri. cakep. Irama to Mas. Irama. Mas tuh ora kono. Ngono. Lho. Enek nadane. Nada. Kowe ra. Ya ya cakep ngono ta. Ya. Sing penak. Ya. Nyun sewu lho Mas. Monggo, Mas. Ayo kadung ngapal ya. Tuku sate ning kutha Kediri. Cakep. Mugi warga Mbambe tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Ngono Mas. Mata. Mata to? Yes. Ngono. Iso apa ora ngono? Ana pare dijangan semur. Cakep. Mugi-mugi warga Mbambe tansah panjang umur. Amin. Ngono lho Mas. Ning sawah nandur pari. Apa kuwi? Cakep. Mugi Pak Lurah tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Enek isine nek ngeten iki. Ngene iki dagelan bukan hanya lucu tapi membawa visi dan misi. Betul Mas. Allah, ngono kok. Enek cakep. Alah kok enek cakep piye to kowe iki? Sing cakep ben wong-wong ae. Heeh. Ubur-ubur ikan lele. Apa kuwi? Muka-muka barokah. Kowe iki ra nyambung iki Mas. Saiki Nyambung Wong- A I U E